tutukan bantal. Bingung sira percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu Terus jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh crita mbok rangkume kanggo undangan aku gagah kok nang resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan yo aku ngerti yen natiku mong tonggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atur perempuan gas tipis resepsimu nyekseni ijab kabul kue robo joku statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijo sing anyar. terima kasih loh hamba Allah yang selalu berkabar aku rumangsa rumangsa nyenengke tutup bereken aku ra kuasa kene aku tau nang ati roko konane dewasa yang dadi rapi atine ngerti-ngerti aku nampani undangan kono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku mantan dadi saksi pas munggah ning walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atus perempuan tipis ke resepsimu nyekseni ijab kabul kue robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijol prasmanan. Minggu esok atus perempuan gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul